Tak tawakno rondo ya mau. Lah iya. Pantes lho kita. Kok seneng men aku ki rondo to. Lah aku ki nak ngomong kowe bojoku sing ape nyawer wedi yo. Lah nek tawan rondo ra nyawer kabehne sing penting ku dhuwit teko aku. Ngono ra wis bingung ila apa ngono kowe. Angel lho. Lah ndak kowe terus gatelen lho. Ngomong ngono kuwi angel lho. Mas. Apa? Aku kudu. Oh, walah jabang, jabang. Iya, Bu. Angger adem-adem ngeten iki rasane wong wadon iki kemriyek yo, Mas. Yakin demi Allah lho. Lah layak nek bengi malah ra iso turu klisak, klisi wae. Lah jebule kemriyek kaya dirubung semut ngono kowe iki. Ah, ya ya. Mas, sampeyan sik nggih. Iya. Sakderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng dalu saha sugeng pinaraan kagem tamu undangan Kang Mas. Menika wonten dalemipun sinten Kang Mas? Suyitno. Suyitno. Eh, iki tetepi darmaning sepuh. Ngomah-ngomahke putra sing kinasih. Su Sri Wahyuni. Su Sri Wahyuni. Sri Wahyuni. Su kuwi artine susu. Cangkemmu. Eh? Susu itu. Lah jajal Sri Wahyuni ra nduwe susu sing lanang gelem rumah sammu. Apa sing dimik? Lho maksudnya anaknya besok kuwi lho. Lah nek sing lanang lho wis disapeh kok. Nek jane nyapeh wong lanang angel lho, Pak. Disapeh murung to nek tuwek jeng ngecit. Ini insyaallah Mas mul sapa Mas Mujiono Mas mul mul sapa Mujiono wis gak wis ora ya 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 arang-arang ora butuhno wong kok kuwi mantene iya lha nek sing kagungan dalem Pak Suyitno Suyitno iya tegese apa Mas suki artine sugih utawa luweh ning ora sugih bondo donya ki titipan nek mati gak digawa nduk ya to sing penting sugih hati sugih hati sugih dulur sugih sedulur sugih kanca sugih kanca oh duwe gawe kancane dulure teko kene kabeh ora kaya rupane Pak Amu kuwi kok. Duwe gawe tamune gak enek belas lah Pak Amu ora tau jagong ora. Nang kemur ini. Iya. Kowe kena ndagel ning wara tuwa ning omah rasa mbok elok-elokke. Wara tuwa ning omah bos ora ono rek. Mula kuwi ora ono malah luwe ganas meneh nak nyucup bun-bunamu. Weh enak pendem nek nyucup wong lho. Masane bun-bun aku cucup-cucupan kok piye. Kuwi nang lagi su, su, sugih sedulur. Iya. Yet, yet, yet ki wong urip kuwi jebule ora suwe. Ibarate padha karo mampir ngombe. Ana teko, besok bakale lunga. Ana urip, besok bakale tetep dadi mayit. Ning mbuh sok kapan mergo rejeki jodoh takdir menungso ora ngerti. Gusti Allah kuwi rahasia. Kok pinter ya cangkem dagelan kok ya titis nak umat. Aja omong cangkem dagelan mbok umbul-umbul mbok cangkem-cangkemno iki lho. Lah terus sing cangkem iki dicancang kon mingkem kena ngomong nek waton ana. Ora waton ngomong ora lah. Mergo apa wis ana unine lho iki. Salamatul insan fi kidilisan. Apa gitu? Rarah kowe, alah kowe ngerti langgare gelarapan. Lah ibu bojoku anggar dungu Allah panas, panas iki setan iki asik. Aku ora. Ora ngono to ayo. Wah, kowe ndung adan langsung blas. Ning musala. Lunga nang warung aku. Ning terus nang musala anu lho. Kowe mau lagi ya? Iya. Hooh, lek nek no. No ki wong diwajibno sabar innallaha ma'as sabirin. Ana ya sabar ora ana wong sabar. Wong sugih titikan ora perkara bondo donya ning ati sing sumpradah. Iya. Apa Mbok ambung ketok aku ki? Wah, ketok ngancam ngono aku terus mikir lho. Padahal nek diambung susah golek banyu ra opak aku, Pak. Najis mula to. Cangkemmu, aku ki bojomu lho, Mas. Aku nek karo bojone ora mung krime kuwi nek ora bojomu, kecuali lirin demok kowe kuwi najis. Lah wong aku ki bojomu e. Sik mbok akoni kok ora tedane to. Ya sithik-sithik. Lah, yes. Panakmu kuwi dijenggong rono, ora kok goleki. Tak kae karet. Iki mergempuk iki ta, Mas. Mah, mambu batang.
Gak. Nyagi membelek. Membelek. Selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah kayak Mas Rabies ya, Mas. Sakinah mawadah tau warohmah. Senajan keluarga tua. Yang saling mengasihi, saling menyayangi, dan saling mencintai. Nah, iya. Iki ragu yang tak lho, Mas. Iki nganten lanang biasanya berdating nganten terus lu ke Jakarta. Napa, Mas? Lu kerja saiki iki nduwe bojo ora cukup didepi bloko. Kerja golek kaya kanggo keluarga. Wah, teko mesti padha sayang-sayangan neh. Ngono. Gap yuk ngambung biasa. Gap yuk ngambung biasa. Ya aku ora iki. Lah nek sampean. Lu kok 3 tahun balik teko omah kangen aku karo. Cek. Plathok ndase kok. Gagak yo nangis ora sayang. Ditoke kok ndak siyo kan lampu yo, Mas. Ora. Well, dia sing demek sapa? Ojek kiri-kiri kae. Ayo nak. Ate ngene iki, ya turu menapa Kang? Sing mat-matan dhisik iki bini sepuh akeh. Oh, ngaten. Pandemen gending-gending langgan. Oh, nggih. Nggih diatur apa? Jumbo kagem mempelai berdua. Iya. Nggih. Ning aku meling rasa mudun ya. Gini Mas. Plentong. Ku tipak sepatu. Aku gelem nak mbok genjong. Eh? Gelem nek mbok genjong. Moh, bokongku krowok. Ya dari imbangono katresnanku. Imbangono katresnanku. Tegese nganten lanang karo nganten wedok iki katresnane padha. Heeh, oh, Mas, dadine padha iki ora tukaran terus nek aku karo sampean iki ora padha mendino tukaran terus yo. Eh, perkara apa aku karo sampean iki kok yo. Saben dino mung alammu. Angan-angan marang nimas. Rasane tenan to? Heeh. Kempriyek tenan to, Mas? Wababmu. Kene. Po wedhus nang mata. Arep urip bebarengan. Aja tekan arep to Mas ngrangkul to. Ning pundak plek, ngrangkul iki cukup ning pundak plek, ngono Mas. Bunga susah dilakoni arep mundur apa tega lan pun Duh, kesesok kondur nih, nggih, Bu, nggih. Ora apa-apa. Iki lek kondur iki ora kepengin nonton sebab iki arep nanggap dhewe. Oh, ngono. Ati kurang bisa lali. Njuk dumateng para sepuh bini sepuh ingkang sami pinara katuran pinara ingkang kadhe mardikane bekali sinambi laras gedhe-gedhe iki sampun katuraken saking kadang-kadang kurnian ada campur sari semoga alayu alayu
dong di mas wong bagus linaritan bisa lali ora bisa iki ngiras pantes sembahan terus ngersakke kundur bolo pesan sak pangombyong ya to senadyan awake dhewe iki engko ora ditunggoni ning awake dhewe tetep ndonga muga-muga bolo pesan sak pangombyong sak kunduripun boten wonten alangan setunggal punapa-punapa ngantos dumugi wonten dalemipun piyambak-piyambak. Nggih, atas-atas, Bu. Atas-atas piye empuk-empuk re. Lah iya, sing ati-ati, Bu. Lah kuwi pelontongan. Iya. Ra apa-apa. Dipun lajengaken gak, Mas? Gak lah. Gak lah. Omonganmu mangan urung rampung kok tekok pun lajengaken lho. Ya jelas ora sah tekok. Cetho. Jelas ki cetho ta? Ora. Lah piye? Jelas ki njaluk dijejeli gelas kuwi kok. Lambemu. Gregetke omonganmu. Mangga Kang Mas katresnanku pepesane tan bisa tinuku sundan prasane berbanaki jiwa lara
ngrasa katresnanmu bedhelo brek nang jero ati isine kowe. Tenan, Mas. Wong atiku ilang kok. Gambare ngalah gambarmu nang jero kene. Telek. Ra percaya. Kuwi wong lanang ya ngono kuwi. Atire telek. Omongen diri. Ora percaya. Ora percaya omongen nili-niri engko ning nguri yo mbu. Sing sapa wonge gelem percaya karo liyan, ing kono bakal dipercaya karo wong liya. Lah nek kowe ora percaya karo aku, sapa butuh percaya karo kowe? Percaya, Kong. Kalo kowe yo percaya. Lah mbae apusane gempang. Bunge lagi ngerti aku yo, Mas ngantek mendelang ngisor tekan dure bojone ra bias kowe dok. Iya. Wes saiki kok wis ngono ya ngono. Mono ngono saiki kok ngono. Beda. Maksudnya apa? Kagak dahu. Ayo. Mongko Kang Mas Katris suwun banget. Matur suwun Kang Mas.